aku ndi. Nggih, ngaren adate sanggalan ora apa-apa saiki sopan barang. Nanti ewuh wis padang keri. Aku nang sikile. Apa? Aku nemu. Ini kok nganggo jas pantalonan iki ten apa? Kok nganggo saparingan setelan kabeh. Kakang Semar nggih, Lolo Gareng nggih, Petro Nun, Bagong dalem. Mulane sira tak kanthi ora ana liya bakal tak kanthi jagung manten. Jagung manten? Iya. Mantene sinten? Ora ana liya mantene Bapak Durna. Akhire kok bareng. Durna dadi manten. Iya. Sambil lemah dadi manten Durna. Entrah. Lah ajeng kantuk sinten? Ora ana liya mung Kedhapa Putri Kundina. Kyai Rukmini Amarjane Paman Bismaka. Durna pancen gaplek ringkilan wong tuwek kok sak penake dhewe. Atase wong tuwa kok malah arep ngayunke bocah. Wis sebet kok mang jenenge jujuki kaya kaya ngopo. Bakale jagung manten kaya ngopo durunane. Nganggo bahasa. Ya apik ya. Durna niku ning kuwade sing wedok ini sing lanang wis satu. Panting telempu. Raine wis mirang kaya apa. Dan ada lebih rapi dan Ayo Kakang Semar Setya Bekti Molawan Bapak Durna kepengin banget aku nyeksen ning gone Bapak Durna bakal pala-krama nggih. Kok kula dereke deh. Rakawaning ratri
sosok terus manjer kawuryan aku jiwa Manjat slimet